Komen kok kuwi ora aman sakjane. Lah ya kok ya komen kok kan aku kan ngerti. Ngerti sampean nek sampean ra om ki aku kuwi ngerti sokrem. Ora telek sampe wis piro? Sakrepe wis piro? Sakrepe wis piro? Men 1000 mau 1000 daftar ke. Sampean enggak lek sampean kalah sih. Wis gak video iki sampean. Oh, di upload temane mah. Men-men kecil, men kecilnya di YouTube. Iya, mana le? Pakem yang. Bisa sering diundangi Chondro, bisa sering diundangi Chondro. Sering bensin wangi lainnya. Kurang, oh. Aman kok nang grup ana grup Chondro. Oh, jalan akor pelan. Woo!